Bismillahirrahmanirrahim. Tahiyyatuhum yawma yalqanahu salamun wa adalahum ajran karima. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wa da'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira. Wa basyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Tahiyyatuhum utawi sambutane utawi nyambut ahli jannah. Ini nyambut wong-wong akeh. Tahiyyatuhum utawi nyambut ahli jannah. Sambutan minggu saking Allah taala. Yauma yalqona. Ing dalam dinane ketemu sapa ahli jannah, ketemu ing Allah. Utawi sambutane iku salamun, utawi kowe kabeh iku selamat sangka siksa, utawa selamat sangka bendine pangeran. Dawuh salam bilisanil malaikati kelawan lisane para malaikat. Tahiyyatuhum utawi penyambutane ahli jannah, penyambutan minggu saking Allah taala yauma yalqona, dalam dinane ketemu sapa ahli jannah ing Allah. Iku salamun, iku uluk salam, itu maksudnya jaminan selamat sangka azab. Lafaz salam bilisanil malaikat iki diucapno kelawan lisane malaikat. Wa a'adda lan nyediakno sapa Allah taala lagu maring ahli jannah. Maksudnya yang sing iman ajron ing ganjaran sifate ganjaran kariman kang mulya utawa kang apik. Wa ta'al ajril karim iku al jannati iku swarga. Ya ayyuhan nabi. He eling-eling nabi. Inna saat temen ingsun Allah iku arsalna iku ngutus ingsun ka ing sira. Kita utus syahidan hale dadi saksi. Saksi iku piye nyekseni. Alaman ing atase wong arsal tukang nugasno ingsun ing sira. To alaman ing atase wong ursil takang den tugasno sira. Ilahi maring man misami mau. Alaman ing atase wong ursil takang den tugasno sira ilahi maring man. Wa mubasysyiran lan kowe iku wong sing ngekeki berita gembira. Ngekeki berita gembira man ing wong sedekah kang benerno sapa man ka ing sira bil jannati lan swarga. Wa nadhiran lan wong sing ngekeki peringatan, mungdiran sing ngekeki peringatan man ing wong kadzaba kang distano sapa man ka ing sira mbok elingno binari kelan neraka. Itu tugas 1 2 3 keempat wada iyan ilallah. Wada iyan lan anane sira Muhammad wong sing aja-aja ilallahi maring Allah. Manane ila taati itu sing maring taat ning Allah. Biiznihi kelawan izine Allah atau kelawan perintah Allah iki amri diksetan perintah Allah. Wasiroja lan kowe iku dadi lampu muniron kang madani. Mislahu diksis padane sirat. Kowe iku dadi lampu manane persis lampu fil ihtida yang dalam di alam petunjuk di lawan sirat jam muniro iki bisirajil munir. Wa basyir lan ngekeki berita gembira sira al mukminina ing pira-pira mukmin. Di annalahum kelawan sak temene iku berhak kedue mukmin minallahi sange Allah. Fadlan untuk anugerah atau ana anugerah iki kuno anan fadlan untuk anugerah kabiran kang gede. Wa ti al fadlul kabir atau wa ti fadlan kabira ka al fadlul kabir wa jannatu biswa. Wala tutik lan aja nurut sira. Kowe kudu nyiptakno kondisi sing kowe ora perlu nurut al kafirin ing pira-pira wong kafir. Wal munafiqin lan pira-pira munafik. Kowe aja nurut wong kafir, aja nurut wong munafik, tapi yo mung fima ing dalem perkara. Yukhalifu kang nyulayani apa mas syariat kang syariat sira. Mesti nak wong kafir di warisan agama samawi tertentu yang kebetulan sama dengan Islam ya kita harus setuju. Yang harus kita tentang itu fima yukhalifu syariat yang berbeda dengan syariat kita. Nah pas podo ya rapopo kados napa poso Asyura masyhur Nabi teng Madinah di tonggo-tonggo Yahudi poso dina napa Asyura. Ketika ditanya kamu puasa apa? Saya puasa sebagai penghormatan pada Nabi Musa. Hada yaumun najjawahu fi Musa wa hada yaumun najjawahu fi Nuhan. Wa hada yaumun dan sebagainya nanti ngendikan nahnu ahaqqu fi Musa. Nah kowe sing Yahudi yang hormati Musa apa meneh aku. Kemudian Nabi poso tanggal
Sepuluh nopo? Sepuluh. Mulane beda ke wong kafir ku fi ma yukhalifu syariat. Yang tidak, kalau yang sama ya kita tidak perlu nentang. Cuma ya ora anut. Anute kita itu mergo syariat kita sendiri yang kebetulan sama, bukan berarti ikut orang kafir. Wadak lan ninggalo sira. Utruk tegese ninggalo sira. Kowe ngembarno to iso ninggal ada pilarane munafikin lan kufar, atau pilarane kafirin dan munafikin. La tujazin tegese ora sama lesira him ing kufar alaihi ala tar alaihi ing atase ikilah ada. Alaihi ing atase ada. Nek dilarani wong kafir sebab ora usah wales. Ila antuk maro. Tumeka yen to den perintahno sira fihi ing dalam masalah ngadepi wong kafir di amrin kelawan sisi perintah. Mesti kon nunggu perintah Allah nek diutus perang ya perang, nek diutus sabar ya sabar. Wa tawakkalan tawakkal sira ala Allah ing atase Allah. Bahwa mengkoti Allah iku kafika wong sing nyukupi sira. Bahwa mengkoti Allah iku kafika wong sing nyukupi sira. Wa kafalan nyukupi sapa billahi Allah. Apane wakilan dat sing dienggo pasrah-pasrahan, dat sing digawe rujukan, dat sing digawe tempat kembali. Mufawwad dan tegese kang den serahno sapa ilahi maring Allah itu zat yang kita punya urusan apa saja kita serahkan kepada Allah. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman idana kahtum nalikane nikahi sira kabeh mukminate ing kaum mukmin itu. Sumatolak umum ngono dak sira kabeh guna ing mukminat min qabli antamasina dunya ton jima sira kabeh guna ing nisa. Wa fi qiraatin tumasuna itu jami'una tekse urung jima sira kabeh guna ing nisa atau mukminat. Pama melaku mongkora wajib ing atase sira kabeh alina ing atase nisa min iddatin sanging iddah tak taduna kang gawe iddah sira kabeh ing nisa. Manane tuksuna kang misale ngitung sira ing nisa atau hak iddah bil aqra'i kelawan sistem iqra sistem putaran masa suci bil aqra'i kelawan sistem putaran masa suci aqra' jama'i Qur'an wa ghairihalan yani aqra' bil aqra'i kan hitungan masa suci ayu Qur'i wa ghairihalan yani aqra' pamati umum panjenengno sira kabeh guna ing nisa itu kese maringi sira kabeh guna ing nisa mak perkara yastamtikna kang iso seneng saka nisa fisikan. Dina pegatan itu kudu ngekek hadiah sing dipegat. Dan kena boleh bojo liya Pak, iki ora perlu pegatan malah ngekek dhuwit. Utawa wis rawan, wis lama mbok deritakno iku nak megat kudu napa. Jika itu famat tiu dun. Lami sami keselam nurane bocah paman wong. Man kuwi. Men nono. Apa men asdikoten. Asdaqohu napa? Benar. Hah? Itu. Man apa iki? Bola guna wae sing kula niku man. Kasus. Kowe kita kuno. Ada keliru sing maca pinter dibang bener sing maca ora iso. Lahuna yakin. Lahuna terus. Oh, Islam. Ilam yusammi la dunya. Oh. Famat tiuhunna mongko gawe seneng-seneng sira kabeh guna nisa. Itu sing ngekeki sira kabeh guna nisa. Mak ing perkara yastamtikna kang iso seneng sapa nisa iklan. Ilam yusammi tegese lamun ora nyebut sapa zaud lagu namaring nisa asdikotan ing jumlah mahar. Wa illa kok lamun ora nyebut hukume utawa wa illa lamun nami sami berarti sami falahunna mongko berhak kedue nisa nisul musamma uti separo sangka mahar sing disebut. Fakot halif. Iki lho fani suma faratum illa yafuna aw yafal ladzi yatihi uqdatun nikah. Kala dawono ing dawuh sapa Ibnu Abbas wali lan ing atase maqala Ibnu Abbas Asy-Syafi'i wa Imam Syafi'i. Wasarrifu gunalan megato sira kabeh guna ini sasarohan lan pegatan jamilan kang apik. Evalu tegese bebasno sira kabeh sabila guna ing perjalanan ini sak wis ben apik ra sapa kudu lepas min ghairi idrarin lawan tanpa ngekeki bahaya. Maksudnya ngekeki barang sing madharat. Ya ayuhan nabi eling-eling nabi inna sak temen ingsun Allah iku akhlal iku maringi halal ingsun nang maring sira azwa jaka ing boro-boro bojo sira.
bojo iku halal mbok kumpuli tapi Allah ti rupane bojo ateta kang ngekeki sira ujuruna ing opahe lagi utawa sedekah utawa ing biaya hidupe lan muhuruna tegese mahar-mahar lagi bojo halal mbok kelon iku nek kowe nafakoi nek ora wajib nurut paham ya kudu diterangno wong-wong pemalah ngentekno donyane bojo tambah wis haram kudu layani tapi nek sakake ya mbok mana dok ganteng dari sing wedok sing butuh nah elek iku swara kan dadi oleh ngumpuli bojo iku sing ataita ujuro nah sing kowe kotak dia mulane nang fikih diterangno ana wong wedok ora gelem dikumpuli sing lanang nak krono ora iso nafako iku ora diarani purek tapi diarani jimu gitu tetep paham ya nek sing wedok utang nggo nafako pinangka utange sing lanang tapi utang nggo mangan lho utang tuwa alpat yo wa malan perkara malakat kang miliki apa yaminu ka apa kekuasaan sira ini masane apa wae apa akan paring sapa apa ane kang ngantos sira minal kufari sing boro kasih isabi misale kelawan boyonan ka Sofia ta kok dene Sofia wa Juwairia dalan Juwairia wa banati ammi kalan pira-pira anake paman sira amun paman saka bapak wa banati ammatika lan anak wedok sangka keluargane bapak jadi amun dulur lanange bapak, nak amah dulur wedoke bapak. Wa banati kholika lan anak wedoke bulik sira. Kholiku bulik opak lek sangka ibu, nggih. Nah kholah iki bulik sangka napa? Ibu. Cara wong Jawa ya padha wae bulik budil iki padha wae. Nek cara Arab ku nak lanang jenenge amah, nak wedok jenenge apa? Kholah. Allah dirupane wong wedok hajarna kang hijrah saka Latimah ka setangis. Istilah siman hal berbeda ni wong lam hijrna kang ora hijrah saka wa mro'atan petak halalno ra dicawe tok mukminatan kang mukminah. Iwa habat lamun memberikan diri saka imro'atan mukminah. Al imro'atu al mukminatu nafsaha ing awak dhewe imro'ah bin Nabi mari. Jadi Nabi punya hukum khusus kalau ada perempuan memberikan dirinya kepada beliau. Itu sah. In arada lam ngersakno sapa nabi ayas nabiha. Yang tau nekahno sapa nabi, tau nekahi sapa nabi ha ing imro'atan mukminah. Ayat itu tegese golek sapa nabi nikah ing nikah mukminah diwe risodaten lan tanpa mas kali. Tapi hukum iki khalisatan hale tertentu laka kedue sira min juril mukminin saking saliyane pira-pira mukmin. Jadi ketentuan nikah sing halal lewat hibah niku namung Kanjeng Nabi. Wonten ayat khalisatan laka min juril mukminin. Ketentuan ini khusus untuk kamu tidak untuk orang mukmin yang lain. Ayo nikahi tegese nikah bila hibah lan tanpa hibah. Min wairi sodaken diwairi bilaf dilibati lan apa juga min wairi sodaken lan tambo maskal. Qad alimna teman-teman ngerti ingsun mak perkara faratna kangge ketentuan ingsun alih ing atas al mukminin ayat mukminin di azwaji ing dalam pasangan-pasangan al mukminin minal ahkam sing roko. Ketentuan orang mukmin lain adalah bi alla yazidu kabare araf yen to ora nambahi sapa mukminin ala arba'in swatene ing atase 7 papat. Kowe maksimal rapi itu papat. Maksudnya papat langsung. Tapi nak selang-seling nganti 10 ya ora cukup. Mesti langgar papat gak sitok rabinah maka bercinta. Wa adkabru wong. Wala ya tazawwaju lan aja rapi. Sapa al-mukminun illa biwaliin kecuali lan wali wa syuhudin dan saksi wa mahrin dan mahar. Jadi kalau nanti Nabi tidak dengan aturan itu semua. Wa fi malan dalam perkara malakat kang miliki apa iman apa kekuasaannya al-mukminun nalimai sandra imah oleh kuasa disirain sebab buku wa beri lan dari sira di antakuna gambar mentono sapa alamatu amat man sange wong takhilu kang halal apa man di maliki kedini memilih amat kal kitabiyati wa dine kafirah kitabiyah di khilafil majusiyati hal berbeda nih kafirah sing majusi penyembah api atau penyembah penyembah apa wae sing tanpa kitab samawi jenenge majusiyah wal wasaniyati lan wasaniyah penyembah berhala sing tanpa kitab samawi. Syaratnya mana wa antas tabri alan araf yang tahu bebas sopon nisa qoblal wat istriwati. Ada kepastian mani dari pelaku pertama itu tidak ada sudah benar-benar steril itu istibro. Nak wong merdeka sing idah, nak amat jenenge apa? Istibro. Ya maknanya sama-sama kepastian kalau tidak ada sperma yang calon jadi apa? Anak. Itu nang gone wong merdeka jenenge apa? Idah, nak ning wong amat jenenge apa? Istibro. Kalau pun kita ngalim zaman tokas warga neraka. Iki dawuh pangeran. Lan wong kuwala. Quran itu digoleki tetep. Berjanji swarga disenengi, janji di sepuro dosane
Pas bakas iddah, Allah bakas iddah di rumah no. Padahal yo bakasannya Allah Subhanahu. Mana udah pulau baru kan. Bakasan Quran sing serama Allah tetap pulau bakas. Jadi cara pengiran senang itu. Mereka sih di daun tak bakas. Nabi kan gak pilih-pilih. Kemudian jengi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Semua ngira aku. Arep dunya hasanah, akhirat. Bareng diterangno iddah, ibu pokok. Mana dora barokah, mesti tobat, kriminal. Pengiran yang mau tinggal. Ya hanya karena babnya ada tidak suka. Itu marah ini gitu, untuk melek. Nanti kalau pulang mubalek di dalam kota ini butuh tobat. Mulai aku cilik nganti tua, itu bersih tanah dari lewu Nabi Ibrahim ngaku palu, apa? Uang bermenak nikah yang mendalil faman rofiqan sunnati falesa. Kali-kali terang no rabi. Gue serabi kang. Nak iso nafakoi oleh jima, nak ora iso. Bojomu wajib untuk omah, untuk pembantu, nak pancen ning utawa wong wajib untuk pembantu. Nah, ora sing wedok oleh musir, itu jelas. Ben padha kapok ya, wah. Ya pancen kudu ngono, ben jelas napa? Jelas. Akad tok wajibno separo mahar. Nah, dijima mewajibkan mahar penuh. Nah, dipegat sedurunge jima, berarti maharnya wajib hanya separuh kali semua farad. Jadi itu jelas. Meskipun pidato ngono mangkel tapi mendidik umat Islam tahu aturan-aturan hukumnya Allah Subhanahu. Kalau pernah baca satu buku itu ada profesor Israel itu masuk Islam itu gara-gara teori iddah. Jadi dia itu meneliti kenapa di Islam itu harus ada iddah. Masa istiqrarul rahim, memaksakan rahim benar-benar bersih dari sperma, mani, zaut sebelumnya. Itu diteliti siklus haid sampai siklus kesucian sampai siklus potensi dana ini sampai akhirnya jadi imam. Bagaimana mungkin kita tidak kagum dengan sesuatu yang orang di luar kita saja kagum? Karena detail hukum Islam itu detail. Terus dimaksud kul ara'aitum in kana min indillahi wa kafartum bi wa syahida syahidun min bani Israila ala mislihi fa amana tapi wastakbar. Oleh iman cek goblok wong Israel wae bersaksi kebenaran Al-Qur'an tapi kowe ora kebenaran Quran. Karena kita sangat mugal ya. Coba kita dari kecil orang goblok ya. Mau anggar sunat mesti cerita Nabi Ibrahim anggar kawin untuk ancaman faman rofiqan sunnati falesa. Oh begitu. Padahal nikah itu di Quran itu jelas aturannya. Nikah itu ya harus menyenangkan. Innalillahi wa antum lillahi saling melengkapi. Kalau tidak harus cerai atau laku marrotan fa imsakum bima'ruf atau tasrihum istan kilanya dua. Ono mani jatuh agak langsung tak payu. Payu lah kira-kira. Assalamualaikum di resepsi di sekongko sing lanang kotak rumah nak mboten biasanya kotak. Kira-kira payunah to. Tapi itu juga yang diajarkan ulama. Coba semua wali kalau menikahkan ini uzawi juga alama amarotullah di bisa tinggi ma'ruf atau tasrihim bisa. Itu kalau diterjemah apa? Cung kita kawin, ya tepak-tepakan, nak tepak ya insaf terus, nak tepak ya tegak, angkah tuh kayo. Artinya kan seperti itu. Bahasa Arab, amin mbahmu. Ya coba kita ini jadi bodoh. Malah kayak dibulat itu mereka gak ngergani hukum itu ya. Orang barokah, orang ngomong itu orang biru model ngomong apa. Jadi harus jelas. Kalau pertama rapi itu ya melarang, tapi jelas kalau terus sekolah itu yang gede. Tahu ini soalnya rapi, aku ada adat tuh. Aku adat sampai sarang ya seperti ini. Terus mbah sejauh diri ikrar ya sudah kamu pakai adat sarang nggak apa-apa. Ada pondok sejauh diri ya punya kultur sangatnya ya sudah. Sampai sekarang saya tetap pakai kultur saya. Meskipun saya sangat menghormati keluarga istri saya. Jelas memang seperti itu. Rasulullah setiap nikah itu beri syarat. Kamu jangan untuk aku duit, aku itu rapi, jadi aku seduit rapati duit. Jelas aturan mainnya. In kuntum la turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina ummatikunna wa sarrifuna sarohan. Kowe nantok aku mergo golek gedhe aku nabi tokoh besar. Ben rek mulai saiki pegatan era terus. Wa in kuntum la turidnal wa rasulullah wa daral akhirah fa inna wa a'adda lil muhsinatin minkum ajran azim. Aturan mainnya jelas. Kowe wani ngono. Wani ngomong ae dadi bolan mulai kok ngomongin aku lah. Iya terus orang-orang langsung gak di bojo judok kerowok serapali rabinnya lantai usara
Cuma roh hukumnya, apa? Nah, hukumnya bojomu ora wajib nglayani kowe jelas itu gak wajib. Ora sampe dalil wong wedok diundang sing lanang ora gelem dilaknati malaikat nganti esuk. Lah wong lanang ra nafakohi malah dilaknati pangeran langsung ora sama malaikat. Malaikat wae enteng. Makhluk. Ora kira nafakohi bojomu malah langsung pangeran. Itu pangeran diaturan ar-rijal biqawwamuna alam saiki mafaddalahu ba'dhum ala ba'dhi wa bima anfaqu min amwalihim. Jadi jenenge nafaqah min amalihim dhamir mudzakkar apa muannas? Mudzakkar. Jadi nak nafaqah nggo duwe sing lanang. Nafaqah kok duwe sing wedok yo apa. Iku ora nafaqah iku penggrogot iku. Jadi ora ono ning Quran nak wani rabi nafaqah min amwalihim dari harta suami. Him iku dhamir mudzakkar ta muannas? Kalau ngono kok yo ngandel. Masuk bojomu sugih lah tunjukno aku iso ngrumat. Misale kono duwe akeh iso ngrumat, kelangan tuku walang Gunung Kidul. Lah ora gelem lah ngasale dhewe. Waktu itu dhek walang ambek teno. Gak gelem Mas rasane apa kok ya dibukasno ya alhamdulillah. Tapi kan setahun nantang iso niku. Makanya menurut saya kalau bolak-balik iki termasuk alamat wong Islam barokah itu Quran itu dipilih. Berarti itu padha karo numil ibadi wa nasuru. Coba hukum iddah itu wong wis kecelok kiai ora mesti paham. Wis kecelok kiai hukum iddah mesti paham. Karena enggak menarik, tapi nek hukum mlebu swarga lewat amal sithik. Wong ngaji mlebu swarga senajan kok karek, sing ora paham mlebu swarga semua ngapal. Boleh kan itu. Padahal iddah itu satu-satunya khas hukum Islam dalam hubungan suami istri. Ben orang istilahul ansab, ben nasab tidak campur. Ini mau misalnya Rugen, Rabi Sri, ini dikeloni, dijima, esok tukaran pegatan. Ya kita tunggu, kalau dia jenis yang masih head, kita tunggu 3 kali putaran masa suci. Karena dengan head 2 kali atau 3 kali sesuai konteksnya tadi, itu berarti benar-benar rahimnya bersih. Sehingga nanti Rabi Mustafa, untuk dikeloni, anaknya Mustafa. Lah kok misalnya orang mirip Rugen, mau pas dijima, bayang Rugen, tapi kan tetap ada kepastian, baru atur rahmi. Aku misalnya kalau protes, tapi anaknya waktu tetap kritik. Oh itu di luar. Iya, itu urusan. Dia rasa sudon, rasa ngomong. Masyur kan di Nabi kok ada tokoh-tokoh Rabi, anaknya itu mirip tanggan. Di zaman Nabi itu ya ada. Nah kok ya Rasulullah, kulo kok mirip tokoh kulo, Rabi mirip kulo. Jadi kan di Nabi itu dia untuk. Rupanya dia umumnya untuk. Itu next danten. Oh mana sing rontok ireng dewa, dia sanggup bae ngono. Nabi kan nabi dadi api. Kalau kowe bocah paling ayal dulu. Nabi ku yo lucu. Nabi dalam bab ini dibantah-bantah oleh sahabat. Karena nabi itu kan apa ya? Beliau harus menjaga konstitusi sebagai nabi, tapi juga harus ngakui realitas sosial termasuk realitas saintifik medis. Tapi beliau juga harus jaga hukum langit. Saya berkali-kali mimpi ketemu lama-lama dulu karena saya paling banyak meneliti bab-bab yang orang sudah nggak meneliti. Saya adalah yakin termasuk orang yang mendapat doanya Rasulullah SAW. Karena Nabi jelas menjelaskan ala khulafai rahmatullah. Pengganti-pengganti saya itu dapat rahmatnya. Siapa ya Rasulullah? Alladzina yuhyuna ma amatahun nas min sunnati. Ilmu yang orang lain sudah tidak bahas kok dia bahas itu berhak mendapat rahmat. Saya. Coba sekarang orang kawin bakasannya menuntut sakinah, mawaddah. Oh, bulan bali. Nyatanya sepegatan pirang-pirang. Yang penting hukum. Saya nikah yusik piye. Sakinah buat pegatan aku wis elek. Mak pasangan elek wis suwe bang pasangan ayu. Kon elek nganti tua elek, ayu kan ya elek. Kalau terang misalnya ini contoh paling gampang. Rumah terang. Ada suami tenang, suami istri. Dia pulang pas bojone itu ditimpali lelaki lain. Yus ning dhuwure posisi. Dia lari ke Rasulullah. Ini tunjuknya bahwa Nabi itu ada kecerdasan nubuwah, ya ada konstitusi hukum, tapi juga ada faktual. Faktual itu faktual medis. Terus kata Nabi, tenane. Tak sebutnya jenenge lah gampang mesti liwat orang rasane orang arah dilaporkan ke kepolisian pencemaran nama baik. Kok nak dilapor kabeh tafsir ya dilapor wong kabeh tafsir nyebut jeneng. Soal kira kan pancen rawan. Jenenge iku Saring Bu Hilal. Hilal sing dibujuk. Kemana Hilal mulai ketemu bojone keloni Saring. Terus ning dhuwur.
Bisa rasa bayangnya, apa ya pokoknya. Matur, ya Rasulullah saya ini menemukan, masih enggak, maturnya ada seperti itu. Dia ketemu temannya, terus coba tanya Rasulullah dengan takrif itu bahasa enggak jelas. Iya, pertanyaannya gimana? Begini, Aro'aita law anna rajulan wajada minim ro'atihi rajulan wakokana fakhodaru. Pokoknya dia tanya, bagaimana pendapat engkau ya Rasulullah kalau menemukan seorang lelaki, seorang suami menemukan orang lain di atas istrinya, ala fakhiha atau seperti dan seterusnya. Kata Nabi dengan entengnya Nabi ngendikan, khudda ala dhahri, kowe tak tutuki namung. Al-bayyinatu wa illa khudda ala dhahri. Itu aja apal hadisnya. Al-bayyinatu wa illa khudda ala dhahri. Kamu harus punya bukti kalau itu nyata. Kalau enggak, kamu saya khat qadhaf. Khat menuduh orang lain apa? Jin. Jadi Nabi sepanjang al-bayyinah wa illa khudda ala dhahri. Kamu harus punya saksi, kalau enggak kamu sah. Kenapa barokah? Ini harus kita bahas zaman Sakinah mau ada orang buang ini. Terus karuan rapi didongakno wong tuane, didongakno bae. Ana sing wong ora gelem ndongakno awale ra setuju. Maksud kiai ini nganti nangis-nangis umur tuamu ra seneng kok. Jadi dongane iku perlawanan. Lha kula bolak-balik rabi wong tuane ora seneng gitu, Pak. Bareng kula ndonga muni ngene wong tuane. Wong tuane sing wedok. Gus nek ndonga aja tenan, wong tuwa ndonga ben pegatan, kita wis tau tak turuti. Ya Allah. Aku yo muni yo. Bang-bang pegatan. Dan dong aku mandi, aku ngarep wong akeh masuk dong Allah farik kena. Buat albinahum anafaron wasikokon kan ora mungkin. Tapi donga Sakinah wong tuane mangkel, mergo tuwe kok pasangan. Sangka kandidat sing gak mlebu kriteria. Mangkel gak kira-kira wong tuane mangkel. Kowe misale wis dimantu terus kewiting welek, gendut misale. Gelem. Terus kiai ini pas donga kok buat albinahum awat tetep. Kowe muni amin apa? Jadi kalau sudah jadi kiai itu kompleks, ya orang-orang yang jadi kiai mau main standar nih rumah balap, itu ragu ya kriteria standar nih ruangan. Hidup ini kompleks, ada pernikahan min awalil amri itu orang tuanya, ya nabi seneng tak turuti. Tapi orang tuanya ingin nggak kalau perkawinan ini terus? Saya untuk rapi beneran jawab, enggak. Terus gue cuma nomawat datang, yang sing dua anak rahasia kok malah. Nah, dengar ya semua ya Allah jadikan dua mempelai ini tetap manusia, semua uang, tetap sholat, tetap zakat, terus ya merasa bakas rabi, loh ya nanti tuh, terus orang bakas rabi nih, gue pegatan dua orang sendiri Islam sholat, zakat, mosor. Karena saya tidak punya nyali, bagaimana saya mendoakan seseorang yang orang tuanya saja tidak siap, Sakinah mawaddah. Dan di antara yang ngaji di sini yang seperti itu tuh bohongan. Mertua ngempet akeh darah sendiri. Mesti ditompo kok gelem mbek mantu ngono. Mesti tegir di wiridan. Monggo ora kadung wis doyan. Rata-rata kan nemenan mbek mertua. Mohon kula terusno. Kalau suami istri itu menikah dengan sudah wali, dengan dua saksi macam-macam. Kalau terusno sudah itu berarti nikah. Singkat cerita si Syarif ini pas di atas istrinya. Hilal tanya, masih nyuruh orang. Baru nyuruh orang dijawab Nabi begitu, si Hilal enggak terima. Itu mayus fi sotri, itu ramah-ramah dadaku. Aku pengen kok di Rasulullah. Kok ya Rasulullah bagaimana kalau kejadian gini-gini saya harus gimana? Jawab Nabi masih tadi, al-bayyinatu wa illa khudara dari. Kamu harus punya saksi, kalau enggak kamu sahat khudar. Terus jare bocah Hilal, sing ngalamin niku kula. Nabi kaget ya karena ya sudah, Nabi terus menyuruh beberapa jalat itu tukang cilik, Hilal harus dihak karena dia menuduh. Nah ini satu pelajaran bagi teori hukum. Kalau Nabi membenarkan Hilal, ini bahaya bagi dunia hukum. Karena apa? Setiap orang yang benci istrinya akan lapor hakim kalau istrinya selingkuh. Iya kalau dalam konteks Hilal selingkuh itu nyata, tapi kalau dalam konteks konsentrasi biasa, tuduhan. Paham ya? Paham terang-terang. Andaikan Nabi menerima kesaksian Hilal, berarti siapa saja yang benci istrinya bisa melaporkan ke hakim kalau istrinya selingkuh, dan hakim nggak punya cara kecuali mengiyakan karena Nabi pernah acur gak? Dunia, yo acur. Wong fasik gedeng bojone nuduh zina dibunjakno wong lanang liya. Wah. Makanya Nabi nggak membenarkan, harus ada saksi. Lah Hilal itu cerdas, maka Nabi saksi, kalau boleh saksi ya sedang bar. Mesti kelon terus konangan boleh seksi kan bar.
Dia bantah yo beling hilal ya beling kandani Nabi bantah. Apa Nabi golek seksi dia sedeng bar. Maksudnya rono mek papat itu ya wis bar udah roh. Nah semenjak itu terus nggak ada solusinya, nggak ada solusi hukum. Karena solusi hukum, disiplin hukum nak koldak kena hak, nak zina kena rajam. Kue bener no sing nuduh berarti yang perempuan kena rajam, bener no sing perempuan sing lanang kena koldak. Kan nggak ada pilihan, pasti ada yang jadi korban hukum, paham ya? Padahal sama-sama mungkin benar, mungkin salah. Kue coba yang kasusnya Hilal. Nah Hilal mungkin konteksnya benar, tapi kasus hukum secara masif, secara massal. Bang, ya. Akhirnya Allah ngutus Jibril khusus hubungan suami istri, hukumannya tidak qadzaf dan rajam, tapi mula anak. Oke, terus akhirnya ditemukan hukum baru disebut hukum li'an. Apa? Itu betapa coba Rasulullah itu ngatur pernikahan sampai sedetail itu. Umatnya mau nikah, berono nikah dengan mawaddah rahmah. Gua agar serang bulan tuh, bulan beli ibu dini sono isi ini, ngono wae begini. Mau bariku lahir dibacai, bariku tua ngawek, bariku bapak mati, semua. Itu udah barokah menurut kamu tidak pernah mergani barang di atas Allah Subhanahu. Misalnya saya bangun jauh hukum halal haram, kira ngomong era baru gak mergani. Ini Allah yang mendikan tentang tatanan ini. Kira ngomong mergo tema itu tidak menang. Udah. Makanya saya itu dendam betul. Makanya saya kemana-mana ngomong masalah iddah, karena ini sudah mati. Dan orang yang seperti ini kata Rasulullah ala khulafa'i rahmatullah wa man khulafa'u kaya Rasulullah alladzina yuhyuna ma amatahina min sunnati. Orang sing urip-uripno barang sing wis mati sangka umatku dibahas men. Akhirnya ada hukum li'an. Hukum li'an caranya gimana? Terus ngene wae dari Nabi ini Jibril datang dan memberi ketentuan yang kasus seperti ini. Masyhur terus walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum fa syahadatu ahadihim arba'u syahadatin billah innahu laminas shadiqin. Caranya li'an gimana? Ya sudah sekarang Hilal dipanggil. Syarif dipanggil, istrinya dipanggil. Supaya hukum itu transparan harus di depan umum. Dulu konteks depan umum tentu masjid ya karena dulu tidak ada peradilan di masjid di depan itu. Terus disuruh sumpah pocong. Hilal, kamu betul menyaksikan itu langsung? Ya ya Rasulullah. Kamu berani sumpah? Ya berani ya Rasulullah. Sumpah 4 kali ya. Nah, terus sumpah kelima siap ditabrak truk kalau kena berdak. Pokoknya kelima itu annala'natallahi alaihi in kana minal gadidi. Dia siap dapat laknat, dapat adab kalau dia dus. Terus Hilal dipinggirkan. Terus perempuannya diminta. Kamu berani enggak sumpah kalau kamu betul-betul tidak zina? Siap ya Rasulullah, sumpah 4 kali. Yang kelima, si perempuan tadi hampir saja ngaku kalau dia itu memang benar-benar zina. Tapi dia punya beberapa keluarga di belakangnya bilang, la tafdhuhi qaumaki. Kamu jangan mempermalukan kaum kamu atau orang aku. Jadi dia siap kena laknat. Yang kelima, saya siap kena laknat kalau betul-betul saya berdusta atau saya benar-benar zina. Nah kalau sudah seperti ini furriqa bainahuma, dua mempelai dipisahkan dan tidak boleh kawin selawase lawas, dan anak yang lahir dari produk ini nafyul walad minaz zauj, anak ini enggak intisab kepada zauj. Paham itu jenenge bab apa? Iya. Tapi yang ketiga, Nabi itu pengagum ilmu. Nabi itu sangat-sangat pengagum ilmu. Sangat ora trimo. Dan itu yang dipakai ulama Al-Azhar. Makanya ulama Al-Azhar itu percaya DNA. DNA itu bukti misalnya ini anak Rukin apa Mustafa di DNA boleh rapute kritik anak Rukin boleh cek cilik jenggotan anak Mustafa misalnya untuk cek cilik banget marah wah berarti anak ini kok serat-serat musibah sudah dekat aurane aura suwung ya kemudian lahirnya pas suruh wah selamat. Nabi itu lucu memang Nabi itu ya mau ngalim ya lucu ini kan Nabi dah coba jare cah iku saiki sing lahirno nggih ya Rasulullah cek delok sikile nak ngene bokonge Nabi menyebut 3 nama ingkana ahmasas saken ya ingkana ahmasas saken terus sempurna aliaten Nabi sekian menyebut kriteria ada 3 atau 4 ini ya fawali Hilal bin Umayyah tapi wa ingkana gada sampai 4 kriteria ya berarti dia anaknya Syarif
Singkat cerita, cah lagi lahir sahabat do nili iku ora niat buah, tapi niat kinceng, mirip sapa. Singkat cerita jebule mirip Syarif, mirip demenane ngono. Maka ulama Al-Azhar berpendapat bahwa bukti medis atau DNA itu sah dipakai bukti karena Nabi pun pakai definisi kriteria. Ya tentu zaman Nabi tidak DNA tapi sekian kriteria. Nah, tapi apapun itu dalam hukum Islam jelas anak ini tidak boleh dinisbatkan ke bapak. Padahal dulu secara hukum umum al-walad lil firas walil akhir al-fajr namanya anak tetap dinisbatkan ke suami sah. Paham ya? Tapi dalam konteks kasus seperti ini yang khusus tadi mergo liwat sumpah li'an itu anak tidak bisa dinisbatkan ke bapak resmi. Paham ya? Yaitu disebut walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum, orang yang menuduh istrinya zina dan tidak punya saksi kecuali dirinya sendiri. Solusinya adalah arba'u syahadatin. Saya itu uang hukum ini sudah dibahas kasus. Saya itu marah besar gitu, makanya saya itu apa ya termasuk ya sing kereng agak kemen oleh baru kamu kok ngomong itu terus piye? Enggak boleh. Kena sama Quran ayat apa wae batas apa harus kita terima. Wes kudu kita kok. Kowe bakas ra iso lah. Wong wis ora nek ra iso usah izin biasa. Men bakas donga sapu jagat robbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina. Iya nak iya nih ya, tapi mana ada sak Quran sini donga tok. Quran itu ada hukum, ada panduan, ada aturan, ada isyarat, ada itibar. Memang Quran mau donga robbana atina fid dunya hasanah. Lah apa tolong kalau jus nak ngono tok. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu gak fair. Ada kadang dura barokah ya kan tadi. Wong pangeran bakas. Lho kula nu nak sinau iddah, nak ra iso nganti nangis. Mergo wis ora ono sing bakas. Ki nak sinau donga ora iso biasa kula jarang donga. Tapi tetep diurusi pangeran. Timbang donga ora pati diurusi ora usah donga. Karena tadi masyhur pada hadis sahih, man syaghala bil Qur'an an dzikri wa mas'alati a'taitu afdhala ma'utis sa'ilin. Orang yang sibuk mengkhidmati Quran sampai dia lupa minta sama saya doa, tetap tak kasih di atas mintanya orang yang minta. Jadi ya man syaghala bil Qur'an, orang yang sibuk meneliti Quran, baik membacanya maupun meneliti tafsirnya maupun meneliti cara menerangkannya. Pokoknya saya sibuk yang terkait dengan Quran dan saking sibuknya lupa minta saya. Atau itu afdhalul ma'utisailin akan saya kasih di atas permintaan orang-orang yang minta. Di kowe donga untuk kaji mbak aku ora cek mandi aku. Karena tadi Allah menjamin orang sing syaghalul Quran atau itu afdhalul ma'utisailin akan saya beri di atas yang saya berikan pada orang-orang yang minta. Karena orang minta aku ya. Hubungannya dengan pangeran menjaluk, ora tahu mikir menegakkan hukumnya Allah ora tahu dibakas. Hubungannya dengan Allah menjaluk. Cara kowe melak majikan nyapu ra gelem, mbah ra gelem senane njaluk. Pantes gak kawulong. Gak rayu niku lho pantes to. Tapi donga iku mukhul ibadah. Carine ibadah ya ora donga sing ngono iku dul. Karo mbah bar nyapu lah wae gajian. Njaluk, iku njaluk ngene iki ndek etika. Wah, kerja ora jare kok. Njaluk, kerja ora ya. Jadi nak buat njaluk dengan ngamuk. Yo konteke ora ngono, kadang yo ono apa? Kontek. Nyatane donga yo gak salat. Donga paling mati yo. Baso. Ke salat berarti bar munajat, bar fitnah Allah Subhanahu. Dongane wong perang, dongane wong poso pas buka. Iku nunjukno nak syarat mandine donga itu batal amal. Ayo donga paling mati yo bisa. Pas Jumatan berarti dene wis ngamal teko ning pas buka berarti bar ngamal poso, bar salat berarti bar mengenai ngaji sembrono. Kalau bolak-balik dibantah kiai. Jangan kok sawangan nanti donga, Gus donga mukul ibadah. Roh aku ini. Ayo tapi ya diterangno kan. Lah diterangno moh. Sudon terangno. Saiki jajale ke donga kok ora mandi ndi. Rawani. Mula yakin mandi dulu. Bu ini bukan urusan sombong, urusan iman. Bahwa yang dikatakan Rasulullah pasti benar. Ini bukan urusan sombong, urusan iman. Kalau balik malik ya. Jadi masalah nikah itu dibatas Allah dari pertama. Nikah itu ini guna libasul aku mbak antum libasul. Terus kowe udah watak wis rabilah seneng wong liya.
Serai-rai koyo kowe tetep serabilah seneng wong liya. Alimawu annakum satazkuruna guna walakil la tu'iduna siron ila antaqulu maulam kaulam ma'rufa. Kowe iku rai kowe mesti seneng rondo ditinggal mati sing kanan. Tapi senenglah ngempet sik ngenteni idahe. Berarti itu apa bakas manusa iku detail sak kelakuan-kelakuane iku. Mulane ayat alimawu annakum satazkuruna guna walakil la tu'iduna siron ila antaqulu kaulam. Kan akeh to wong sing roh daftar rondo. Akeh to, jawab. Lah iku ngono lah. Terus mlebu daftar lah. Iku aja langsung mbok lamar. Ngenteni idahe. Baru disebut wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yadhul kitabu aja. Itu Quran ku bakas kelakuan wong nganti ngono. Gayamu khusuk wis akeh khusuk lah Mustofa. Kelakuane tetep ngono. Wong pangeran wis iso ngilani kok kelakuane wong ya mesti ngono. Umar yo padha, Umar iso sahabat to. Iku dekne tau duwe keyakinan. Wong aku nak poso ra jimak cek rino cek bengi. Tenan mar jare Nabi, tenan ya Rasulullah, sak Ramadan pisan kok. Apa nah? Sedina ra jima, hari kedua gak jima. Dak wong Arab bojone akeh-akeh. Sesuk hari keberapa iku jima. Jare Quran besok alimawu annakum kuntum tahtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Apurra, imanmu sepiro? Paling kapan-kapan bludus wis ta ora. Tahtanuna anfusakum. Akhire pangeran wis pirsa kelakuane wong lanang ya saiki ngene wae ukhilalakum lailatas siyamir Rafasu ila isaikum ya wis nak dunya oleh kelong wis kok ribet. Wis akhire Umar oke. Lha wis Umar wis di kono pangeran kok kowe. Paham ya? Paham tenan to. Wong mangkel tenan masalah bab iki mangkel. Kok iso? Kok anu gak diregani? Regane ayat sing mbok senengi lho sak oportunis kancanan wong nak seneng diterusno ora. Ya oportunis gak kula lho kancanan sampean mangkel ora mangkel ya tak terusno. Cocok ra cocok sih tak terus. Piye perintah pangeran wong alim wong. Ya cara kowe ngalim aku ngaji, jajal. Gak masalah. Tapi ojo kliru, nak kliru tak somasi. Laran bah kliru niku. Ono maca wati ini demi wet alu. Wet telu bahaya, wet telu kena digalu. Wal jaroti lan walak lawang. Tengkulo walang, Mbah. Lah iya walang sing nglawan. Ngaji mau bantah-bantahan mbek murid-e perkarane ilmune ra pas tapi meksa iso. Albedo tak anduk ndok Mbah ndok. Mergo tulisane pegon niku anduk mbek ndok iku padha. Albedo ing anduk. Jare murid ndok Mbah ndok. Iya kan ndok. Ya ora ndok sing kena anduk. Wah, gue nara alim sampai menengah, ya. Ada dari mubalik ya. Pokoknya provokasi suami istri hidup sakinah mawaddah. Nah, cara kulo buatan cocok. Wah nikah cara Quran langsung digendikakan, pokoknya udah libasul aku, matum libasul aku. Wes rabilah harmonis potensinya ya seneng wong liya, diomongno. Bariku kira payu insyaallah. Tapi kalau biasa, judulane alumni semua rabi. Iya, sakinah, dia biasa pangestu ya. Kemudian terus tapi benar diuji pangeran biasa, rasa dicerot. Ya kesiap. Siap diuji, tak siap pegatan, siap diuji. Mereka itu faktual pangeran semilani alimawu annakum satat kuruna guna wala kila tua itu sirron illa antaku alam. Nanti uang rondo ayu rasa ayu mesti lebih daftar. Ada pangeran aku jelas manusia ya alamu inatal ayuni wa ma tukhfis. Allah ya berso meripat-meripat nyolong-nyolong delok gayane khusyuk tapi tetep roh daftar wong ayu wong elek. Yo pangeran aku jelas ya alamu inatal ayuni wa ma tukhfis. Jadi pangeran gua jelas manusia wis entek. Mulane kula niku pede urip ning dunya. Wis digojlok pangeran wis tak anggap wis pangerane tau gojlok aku. Kemudian digojlok wong enteng. Kula biasa maca Quran ngerti digojlok pangeran. Kemana tak digojlok. Ini jadi asal alimawu anakum tastaruna wa anfusakum fatafa'alikum ma'afan wa antum sawadahu fal'ana basyiruhunna wa tahu ma katabawa lakum wis saiki kowe apa-apa jimak bojomu ning Ramadan asal pas beng. Jadi dulu sahabat yo sok mumpung Ramadan sepisan rino ra jimak bengi hari ketiga tuntas hari keempat. Nah mungkin kowe kuat mergo bojo elek judes. Jadi dalam bab ini Umar jos kowe aku yakin nek kowe kuat. Warap sewentak, wah, kuat sakulan. Gak mikir bodoh, mikir kelon, langsung mengkeredes. Ya jelas ya, jadi kalau suwon sing ngaji-ngaji kalau anggar dibakas pangeran itu. Pak Imam Suyuti,
Maksudnya nerangno ma faradna alaihim fi azwajihim isine apa minal ahkam niku Allah yazidu ala arba'in niswatin enggak boleh nikah di atas 4 wala tazawwaju mereka ada boleh nikah illa waliyin wa syuhudin wa mahrin. Jadi bakas hukum ora pamen bakas sakinah mawaddah apa rahmah apa-apaan. Tapi yo oleh bakas iki yo oleh tapi aja ngentekno porsi. Wa fi ma malakat aymanukum. Fi khilafil majusiyati khali berbeda nih wong majusiyah wa wasania lan wasania wa antas tafi lan arep entuk istibra sapa nisa qoblal waqti sedurunge waqti. Ya pokoke istibra iku napa sing kangge amat istilahnya napa istibra. Nek kangge wong merdeka jenenge napa iddah, tapi motivasinya sama, memastikan rahimnya bersih. Likai la yakuna alaika khas. Likai la yakuna supaya ora ono utawa likai la mutali kental bima lan perkara qoblal dari kan sedurunge mengkono-mengkono kabeh. Ikalah guna supaya orang itu laga ketisi ropo harujun, ropo kerupukan, jadi pun terkesi kerupukan, finikahin dalam nikah. Wakana lan ono sapa apa gofuron, iku dat sing akeh nyepuran. 5 mari perkara ya asuru kang angel apa takharusu jogo anu saking. Kok wis seneng wong wedok, seneng wong liya, rumput tangga luwih apik, itu kan angel to. Ya iku pangeran nyepuro. Tapi aja diterusno lho. Maksudnya nyepuro nek saya ra terusno dirajam tuku iki. Rohiman tor akeh welase ditausiati lan kekat jembaran tidak kan dalam mengkono kabeh. Turji iso menunda sira bil hamzah lan hamzah turji wal ya ilan ya turji. Nah kira kita turji sebagian kira ana turji umantasa mboten turji lho turji bil hamzah lan hamzah wal ya ilan ya badalau khalid ini alhamzi. Maknane kok akhirun menunda sira man ing wong tasawuf kang ngarepno sira Muhammad bin sange nisa. Aswajika tekse bojo-bojo sira ana badia sanging gilirane seja. Waktu ilang ngumpulno sira eta dumut sing ngumpuli sira ile kawring sira ngumpulno man wong tasau kang ngarepno sira ing man minhunna sanging nisa fatak dia ngumpulno kali sira ing nisa Muhammad bojomu iku akeh terserah kowe sapa sing mbok kumpuli sapa sing mbok tinggal gak apa-apa iki nunjukno nek apa iku ngakoni kebutuhan biologisnya manusia sehingga jam Nabi ngumpuli garwane ya dibahas ya ora masalah menyang kebutuhane wong lanang iku mergo Allah iku mboten isin bakas barang apa hak innahu la yastahi napa dadi Allah boten isin bakas barang napa wa man disapane wong utawa golek sira etolak ta tegese golek sira wis saiki golek niman saking wong azalta nang mbok tunda sira minal kismati saking undian fala junah kamong ora ono beban mujud alika ngatas sira ditolak dia ing dalem golek nisa wa dhammiha lan ngumpuli nisa ilai kamaring sira manane khuyira fi dzalika ba'da angkana al-qasamu wajiban alaihi khuyira dipun milih sapa Kanjeng Nabi fidzalika ing dalem mengkono-mengkono ngumpuli lan misai. Dadi ngaten nggih. Gilir antar bojo iku wajib, tapi khusus Nabi iku ora wajib. Mergo Nabi iku kesibukan perangnya banyak, kesibukannya banyak. Sehingga gilir itu dipasrahno Kanjeng Nabi ora kena aturan wajib gilir sing kaku. Mergo Nabi iku urusannya banyak. Itu maksudnya khuyira dikai pilihan sapa Nabi fidzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Badang kana sausi entono Pak Alqas mau berpikir kewajiban wajib alih atas Nabi. Dalika te mengkono-mengkono pilihan dalika takhilu tegese te mengkono-mengkono pilihan adna luwih parek apa butuh tegese luwih parek. Luwih parek utawa luwih mendekati ila antar para muka yen to dadi tenang apa ayun guna apa para mripat-mripate nisa. Walah jangalan ora susah sapa nisa, wa yardena lan rido sapa nisa. Dimakan perkara ateta kang mari sira guna ing nisa. Ya, mak ing perkara dikira kang disebut apa mak. Manane al-mukhayyar fah tegese kenekani barang sing digawe pilihan apa fiing dalam hal. Kulluhunna yaskabani nisa. Uta dawuh kuluna iku tak kitur. Iku naukiti li fa'il maring fa'il fi yardo lan bilang yardo. Ya dona kan duwe fa'il nisa, tentu fa'il rafa. Mulane kulluhunna sebagai muakkid ya nomor rafa mulane bima atahunna napa kul kulluhun. Mergo yardo ina gada fa'il, fa'il ku rafa. Berarti tak kite nggih kedan dari napa rafa. Wa utawa ya lang mirsani sapa Allah mak perkara fitul fikum kang ing mati sira kabeh min amri nisa saking urusan wong wedok wal maili lan condong ila ba'dihi namane sebagaian nisa. Kene bojo akeh kuwi ya mesti ana sing mbok senengi ana sing ora. Mosok sing gendut elek mbok senengi padha ambek sing wayu menarik kan ya ora mungkin. Tapi padha Gus mbahmu ngono ya ora ono ngene. Mesti anggere wong ya min amri nisa wal maili ila ba'dihi. Masyhur. Kanjeng Nabi tahu gerah. Dalam pas gerah itu wayahe giliran ning sauda, sumpah. Tambah loro, pas wayahe gerah, pas giliran ning sauda. Sauda itu bunder gendut. Makanya ketika ana ayat hijab turun, sauda itu ape moro Bairuka.
Jadi dhisik kan gak ono jeding di rumah, dadi nek ape qadil hajat ku ning karangan. Sauda iku meraktekno nganggo apa? Hijab. Digojok mbek Umar wis ada yang nganggo hijab lah tetep ketara nak kowe. Sauda agar glinding nak kowe. Bareng Nabi tau kira wayahe ning ngene sinten? Sauda. Lah Nabi profesional, piye-piye jatahe Sauda tetep ning Sauda. Tapi kita gak tenang. Gak tenang. Akhire Sauda iku muni ngene. Wes giliranku jatahku tak kena Aisyah. Yang penting jenengan aja megat aku, tetap jadi bojone dengan swarga. Dan iya. Jadi sebenarnya nanti wayoan itu mesti beda. Tetap beda itu dikilani mbek pangeran. Ora sok adil wis arah. Mustahil. Ya tapi tetap haram lho adil. Nek Nabi gak haram mengurusi agama, lha kowe ngurusi opo? Ngurusi babon lho. Jadi masyhur. Sono cerita meneh. Hukumnya wong ngambung bojone pas poso iku piye? Delala sing takok iku takok ning Maimunah. Maimunah iku yo ndak secantik Aisyah, ndak secantik Zainab. Wis Maimunah yo lucu. Kaifa hukmu man qabbala imra'atahu wa huwa sha'im. Ini delok ning Sahih Muslim. Piye hukume wong ngambung bojone padahal poso. Jadi Maimunah lucu. Aja takok aku. Nabi aku ora tau ngambung pas poso. Takok Aisyah atau Zainab. Masyhur hadis iki. Saya takok Aisyah. Qabalani Rasulullah wa wasaim. Nabi biasa poso lan arina yo nganggo. Mesti sementing ora jima. Lah nek kowe rasa dilarang wis ora ngaji. Dadi kowe iku penak iki sok ae nek kowe iku penak. Jos tenan kowe. Mulane poso iku jos tenan. Gembira dikai rino berarti. Wis akhire ning masjid to ngapano. Bariku magrib mangan ning takjil, bariku mulai diamuk bojo, tinggal raweh wis ngono. Sesuk bodo dhewe. Oh ya, wis gogo dari suara pengiran. Soalnya enak, gue itu enak. Jadi pengiran nak ngetes uang, wallahu ya alamu masih ikut. Allah itu berso apa jeneng hati. Iku apa neng hati ni merkuang lanang? Napa? Min amrin nisa wal maili ila ba dihina. Mesti kecenderungannya yang milah sing ayu, wong waras. Bangunnya terapung tapi waduh. Wah, kalau yang nak kamu sembilan lagi surga jiro fina dalam nisa. Tai siron krono gawe gampang alika ing atas siro fikul 5 ing sekalian perkara arep takang arep sira. Wa kana lan ana sapa apa aliman dat sing pirsa sulki lan makhluk wa haliman terdat sing apian mesti apian niku menunda anikobim saking nyiksa anas. Dadi apa iku gampang menunda siksa-siksa sing dilakoni wong. Maksudnya ngaten. Kados teng hadis sahih inna wa ta'ala yabsutu ya daru bidairi ya tuba musiul nahar wa yabsutu ya daru bin nahar ya tuba musiul lail. Allah itu menunggu di malam hari ben sing dosa pas rino dinteni tobat. Buka ning rino sing maksiat bengi-bengi dinteni tobat ning rino. Jadi menunjukkan Allah haliman, apa enggak gampang menyegerakan apa sik salah tasbihullah kan bisa. Subhanallah wa bihamdihi wa zina ta'ala wa